Lara mengi. Iya. Niku sampean ki kepiye ta kok malah golek dana dhewe-dhewe ki? Apa lir maringi Pak Untung kurang apa piye kok? Mboten, niki kula niku ora gawe lega. Gawe lega piye? Piyayi maringi ya ditampa, nek ora ditampani darani menghina. Lho, maringi iki mesti ana pamundutan. Lah nggih cetha. Lah ya terus sing ngersake napa wae? Ya apa, njaluk apa? Nyuwun jolat-joli. Ora apa. Ah, berarti kuwi tanggung jawabmu. Nggih. Sing ngersake sapa kuwi mau, Pak sapa? Pak Tom Supriyanta. Lah nggih sing daleme Karo kono Pak kuwi. Dadi. Heeh. Sing daleme ning Plumbon kono. Lah nggih. Niki piyayi sing mirsani iki ana sing saka Gunung Kidul lho ke. Nggih. Mbok niku sing pulutan sing arep nimbal ngaturi jenengan sesuk tanggal 31 niku. Terus siji kapan? Tanggal 1 niku. Oh, nggih, ponjong niku. Pon mboten sing Februari lho, sing Januari tanggal 21 rak ten pulutan to jenengan. Embuh. Lah nggih kula elekke, dimanjeri barang kok. Wis dimanjeri lho. Kok tekan kuwi barang ya kersane to. Lah piye nek ngomong ra wis dimanjeri malah wis meh sah. Terus yang ponjonge tanggal 1, kamutan mboten. Ayo kene. Nah, terus sesuk jenengan ten Trenggalek. Heeh. Nah, niku diumumke sesuk jenengan ten Trenggalek, sesuk ten wayangan gane Pak Barjo salam ke Pak Barjo Wajo. Oh, nggih, nggih. Kanca-kanca PWKS kabeh kondo rawuh rono. Oke. Kurtasakura. Apal men ta sampean? Apalan mau nek catetan kok. 0 4 kok kurang 50 to ya. Wong wis semono kok isih kurang wae lho. Arep kok nggo ngopo? Lho tambahi ana ke. Sana. Walah mbok endi? Marane mbok aja ngono. Nah, ngono kok ya. Lah bun isik loncong nek bunter ya sak yuta. Kok luwesmu to? Sampean ki dong ora bendina ning dinas sosial ki. Aja meminta-minta, aja seneng jejaluk. Ha. Lah aku ya ora lho iki kok dinae. Lah kuwi mau 450 kurang 50 kok tembunge mau. Aku gur ngersula ora nembung. Oh padha wae. Padha kepiye wong le ngethok beda-beda kok sira lho. Nggih matur nuwun pokoke. Jolat-joli aja mangga melinggih. Monggo, mboten nggih monggo. Soale kowe semenang nek tak lokke soale. Ngerti. Jola-joli entuk 500 kok pengrawit tanpa dikai blas arep nyuwara dhewe apa Kok jenengan dum. Ya sing ikhlas no. Amah wong aku ora nembang jola-joli kok. Agene kok gemrenang sing jolat-joli aku kok sampean iki Ngau gamelan ora. terserah. Iki ki kancaku padha rekasane lho. Lah aku yo manggake to nek kepengin gayeng yo gamelono, nek kepengin nyenyet yo rasah. Lah piye to? Dadi tegese nek nyenyet sampean ora kelong kuwi ngono lho. Lho, lah nek arep dindum yo nyo, nek tegel. Lah piye to? Tegel wae. Ana domune tegel wae. Ya nyo 50 dumen wong semene iki. Apa 200 gek nggo tuku mie ayam kembulan, kok piye? Ora jane dhuwit 50 dibagi wong semene iki terus arep rata kepiye? Ora usah diratake. Dinggo tuku tanggalan kan rata sak akeh, malah nek wong dodol tanggalan iki murah. Hah? Tanggalan 2019 ora gek kanggo 11 sasi sik utuh, nek gelem tuku kowe. Tapi tanggalane mentek. Yo. Neno. Ayo. Lho malah sing muni. Manguk. 500 ki entuk 5 lare. Ya nyedak kono kae no. Dadi sing peparing ki men lega. Nyuwun pamunten nggih Mbok Cangik kula ngendikane dawuh. Mboten apa-apa, monggo. Mboten sah anu wong niki. Neng Wonosari mlaku neng Medion. Lho arep tekan kuwi. Aja dipaido parikane lan Arsida. Arane cerita. Neng Wonosari mlaku tekan Medion. Ora nganggo srandal kesrimpet-srimpet. Lho. Matur nuwun. Lelo, Mas. Pegawai negeri nek tuwa oleh pensiun. Nek dagelan tuwa dadi tukang pijet. Terima kasih. Monggo nek mijet mesti milih. Ngono kuwi lak mengku nyonane.
kanggo cah nom-nom apa meneh wong tuwa bareng jula-juli udane teko tata iki disyukuri ana bayan kok cilik-cilik rasa mendhet kuwi ora becik ya ora ming anu tok nek arep menghormati ki ya Pak Untung ki ya digawe parikan nek sampun iki wae urung dinas sosial dinas sosial kok sampun Pak Untung ya sampun piye menika asmanipun Pak Untung piyayine seneng tetulung anggo apa-apa ora perlu bingung sebab Pak Untung budaya kang antiluhur ya Pak Untung lah ning sing paring sampean mau rak panjenengane Pak Supriyanta Supriyanta Pak Supriyanta Pak Haji nggih pancen abot sing dadi Pak Haji esok sore awan rajin mulang ngaji maca zikir kuat nutuk nganti sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri Pak Haji matur nuwun nggih Pak matur nuwun Pak Haji dongak-dongake rezekine lancar kalih sing sampe kala nah iki kowe kudu iso gawe parikan iki to nek iso gawe parikan ditimbali nang Kraton Solo Gusti Benowo digawe parikan menika lho
Nggih, anu. Ora apa-apa kok ning Solo sesuk nggo cetakan topeng. Piwangun. Nuwun sewu Gusti Benowo kula namung ngestakaken dawuh. Heeh. Nah ya kuwi putra Nalendra. Luput lemu parikan kethok gulumu. Aku nek kethok gulune le raut piye sesuk. Sok sowan rono rasa nganggo gulu. Nyuwun pangapunten Gusti Benowo. Oh ngaten. Ayo. Ya. Nuwun sewu Gusti Benowo. Piyayine anteng pancen satriya. Mila pantes putra Nalendra piyayine menika ora pelit dasare lomo. Pun, nek kula ulung pelit mawon Gusti pun. Meneng mawon pun batur ka. Ora kudu maringi. Kuwi ngarep ngemis sapa-sapa. Senenge ngalembono lho. Ngalembono kok tekan lomo barang ora. Lah apa kon wayah nun sewu Gusti Benowo menika namung supados pinanggih kemawon mboten kok kula badhe nyuwun menika mboten saestu Gusti. Mboten badhe kula kok badhe nyuwun menika babar pisan mboten Gusti. Nek rupa ngermimi. Iya. Ya ora apa-apa. Iya. Namung kegunjengan Nggih. wonten nawala. Oh nggih. Ya saking Pak Tom. Pak Tom ki sapa, Mbah? Nah niku Pak Tom Supriyanto ingkang ngersakaken jola-joli kala wau. Oh. Pinjang nimbali panjenengan wonten ing Desa Pulutan menika Padukuhan Butuh. Oh nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Tom ngersake podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. Ya, ayo Tin. Podang kuning saiki pamundutan. Ya, nggih. Saka Pak Tom. Heeh. Podang kuning. Saya lagi. Iya, ya lagi dibakokke tahun iki. Kok tahun iki? Ya muga-muga tahun sak terus iki tetep dibakokke. Nggih, amin. Ya. Napa niki? Podang kuning. Mbah, mbok sajirine to, Mbah? Ya engko nek ora dikon aku jejer darani wong tuwa cenangan ngono aku ra ya nek kokon ya nyedak. Ya jejer tuwa kae ya ora apa-apa, Mbah ngerano liyane. Iya, wong aku tuwa iki ya isih urip. Kuwi suarane sithik ning sengak lho. Lah apa? Tuwa kae ra apa-apa mbah ora ono liyane. Lah ya ora apa-apa mbane ora ono liyane ya nduk ya. Lah ya anane tuwa lho. Lah ya tuwa malah nek dipuk cepet rukul dia mau ngeyel. Sing apa temak-temak lho? Gur mburi lho tuwa. Ya mburi iki. Malah Nah padha. bulan balik padha apa? Kedah padha kenapa Maksudnya apa? padha apa? Bu. Kae lu takoni lho. Padha piye? Tegese padha ngene bojoku ya nek gegere ngono lho. Ora mesti ya ta? Ya syukur nek dong. Kowe arep ngece. Ora wong kok ngecip ya mumuni padha kok ngece ngopo? Lah padha mesti padha karo endi? Padha karo gegere bojoku. Ya ora genakono cilik. Ora, Ding, nek tetep beda, Ding. Ora. Coba nggon aku demokan padha nek Tatin ra. Ah. Ning ngarep buri. Sengkrang lho. Oh, beda ta? Kaya nang rine. Nek kuwi Nel. Apa nel? Piye ta? Padha ora? Aku rak celat muni ner ngono ki nel ngono lho. Padha ora? Ya beda dhek ngene sengkrang kene nel ora padha. Apik kowe nduk Cahayu. Tenan. Arep bojolke. Disi ya. Ngopo itu? Kok kaya iku? Lah aku dek TK mbiyen yo ngono lho. Ora wirunge napane? Ora eneng-eneng. Lah kok iso muni? Ya ben wong mercon kowe muni kok irung ora oleh muni. Ora usah kebut-kebut terus kok ndak pulen. Kok pulet padake? Ayo, Nduk. Aku bingung. Ora usah bingung wong ayu, aku caket marang sliramu wong wah ayu. iki. Wiji Kang Mas. Kang menapa kok gemujeng? Tangane ki ngopo? Rumah Kanggo sana. nesep-nesep ora. Aku kok dibutakan ki piye? Lho nek gandrung mesra ki yo ngono mosok. Ora nek Wong ayu garwanipun Kakang. Aku Garwamu ki aku. kowe nggo ketoprakmu lho, jamu meneng wae kowe.
Lah iki wis tau lho. Apa? Aku ngetoprak gandrung kene dodol pecel, aku gandrung iki pecele diawut-awut ngono lho apa. Jare menghayati. Ayo. Kene wong ayu, suaramu wong ayu. Injih Kang Mas. Aduh. Ngapa lho? Kena nggon mudun. Kenapa panjenengan gadah wudun to Kang Mas? Wis udun kuwi lara sing digemateni wong ayu. Alah, kok tekan ngombe obat nah. Aku tresno kelawan sliramu, tujune aku lahir ning alam donya ketemu sliramu wong ayu. Napa injih Kang Mas? Nek ora ketemu sliramu. Buktinipun menapa menawi panjenengan tresna kalian kula? Sementara iku ora ono bukti wong ayu. Panjenengan ngapusi lho. Kaya ana kejadian apa wae. Sementara iki ora ana bukti. Mengko digoleki ning TKP. Saben dina mikir manuk. Apa lho? Ora sok pikir nganti cumleng to bingung. Tetep Lah kula menika tesih penasaran kalian manukipun panjenengan menika kados pundi to Den Mas? isih tetep ning nggone wong ayu, ora usah bingung wong ayu. Injih. Ora ning gone iki ngendi? Tak sadar kene pojokan kae lho. Kok Aku mau nek ngono kok aja padake. Oh manuk kaya ngono dipamerke. Mboten lho Kang Mas, Manuk. panjenengan kan gadah manuk. Pilek wisan. Lah kok pilek? Niku blasteran ana. Manuke Pak Demuke blasteran manuk kutut karo manuk truwa. ora diajeng manuk koke blasteran kutut karo manuk deruk. Dadi anggunge hur keteko jeru, hur keteko jeru ngono ya. Menika warnanipun menapa to Kang Mas? Coklat rada. Nggon sirah kene iki Manukipun bubulen mboten. nek bubul ki sikil. Maksudnya Nek manuk kuwi beleken ngono lho. Ora ana manuk. Pileren. Iya. Ayo ndukku malah kelangan titip Allah ki wong ayu. mikir manuk podang. Oh tunggu namu tu manuk podang. Pancen bener ngendikamu podang gayang sinawang katon indah wong ayu. Agawe kreketing ati Acetho. Manuk tuweke gawe greget. Orang wis ra iso manggung kok le. Modar. Manuk pileren. Ning ra iso nelek. Ya ora ana gunane. Aming manuk neleke kok bangga. Wah, lah manuk ra iso nelek ya kembung lho ngawur ae. Nek ora dipakani ya ora arep metu. Ayo kowe sing makani. Apa bojo kulene ora makani manuk? Pakane apa to manukmu? Beling. Manuk kok pakan beling. Ayo selarang joget aku. Gotres. Ora mendha sen pikatmu lute benda. Ora setuju aku yen manuk tok pikat nganggo pulut wong aku. Lek resik yang. Wah ayo. Lah ngajenge temeplek terus lho, Mas. Ora iso mabur ngono. Nganggo lenga mambu. Wah, nek kudune manuk ki wong duwe wulu kok ya. Kayak kokean le bubuti kok, Nok. Yo ayo Dadi gundul. Gundul sampean mana ora ditumo. Ayo. Manuk kok ndek tumo. Soal Ya.